Lah yo, dino iki entuk job lho aneh-aneh. Arep gak tak tampani iki yo. Rezeki, duit itu. Arep tak tampani iki wis rada lali aku gerak-gerakane lho. Tapi wis pokoke terus tak budali nggih ngono. Budal kula ngoten. Iki job iki aku wis rada lali jane gerakane wis bertahun-tahun yang lalu soalnya. Suspek tenan cah.